goyang bersama New Dwi Laras ora neko neko oh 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 ambyar biyen mula dadi niate wong loro aku nyambut gawe kanggo anak bojo nganti tak rewangi lunga ing luar negeri tak lakoni nggonku lunga saiki wis bisa bali kaget jroning ati weruh kahanan iki duit sing tak kirim ing saben sasine sing ning omah wis ra kena dipercaya